rebu iku manggone nggo sikil. Ya toh? Gitu. Merungokno. Nggih. Apa-apakno gak iso mlakune kaya Jokowi kaya Prabowo. ya mlakune banter. Ngono lho. Pikire ya banter. Ya. Pon niku manggone nggo ndi ana kulon, ya. Nggih. Ya. Sing nguasai madu, ya. Iku sing duwe madu ya wong loro iku. Lho, pon to? Nggih. Ya. Nek kidul berdarah ora kena diutik-utik berbahaya. Sing iso nguasai wis nyekel geni kok. Njaluk dadi apa kira-kira? Juk dibubur ta njaluk digoreng? Nggih. Nah, iku wis iku tok. Nggih. Njaluk dibubur apa digoreng? Ayo ngrukru melok tatanane wong iku. Mergo pakeme Jokowi kabeh. Kali Prabowo niku. Ya iya. Prabowo kuwi sira sembarang kok. Paling tuwek teko etan. Nang ayo balik ngetan. Aja dianggep Gibran ku arek wingi. Wis manggon dadi guru pisan. Dadi guru. Wis digeleki Mbah. Gak wani ngucap akeh, Mbah ku seru ngono ku. Nggih. Oh, gak layak ngono. Nggih. Wong telu iku wis iso nonton donya temen pisan. Wong kabeh kepengin enak mangun nggo legi ya. Contone penggawa apa sing manggon nduk alas kepengin manggon nduk melagi. Pergo melagi ku legi nggone madu. 2026 atau tahun baru ini, Mbak. Wonten tiang sing pendamelane memang ngeramal ngoten, Mbak. Sing Yes. terus panjenengan napa ngarani niku wau? Peguron. Niku mangke bakale wonten niku, Mbak, musibah kados bencana, Mbak. Wis muga-muga ae, Mbak. Angin buanter terus kados badai niku di kisaran bulan 5 bulan 6. Terus napa nggih? Intine kata bencana ngoten, Mbak. Lah, kabar-kabar ngeten iki menanggapi kabar seperti ini, Mbak. Tiang Jawi niku kados piye, Mbak? Paling tidak kan harus diantisipasi, dihindari gitu ya, Mbak. Digelekno tameng, digelekno sing iso ngunggahno angin cek gak medhun nang nggone menungso. Nganggo kayu trengguli. Ha, nduk ndinding kono ana kayu trengguli. Sampe rungokno donya. Nek tata cara Kalimantan trengguli ku gak ana. Ya. Trengguli niku napa, Mbak? Kayu trengguli ku mandi sak ucape mandi sak karepe wonge. Iku. Wong lara weteng wong gak iso mlaku digepuk godhonge ku iso mlaku, gak iso ngising digepuk bokonge. Iku. Kayu trengguli. Trengguli. Nek nggo Jawa kayu trengguli. Sing wohe dawa, wite putih, godhonge kuning, ngrembyok-ngrembyok. Kembange kuning, wite dawa-dawa kaya buntise bedes. Iku kayu trengguli. Gelek ana sing mati ngurak, iku nang dumen sak donya ta sak kabupaten kanggo tulake bledek. Tulake angin trengguli. Trengguli. Nah, iku. Jadi barusan teman-teman adalah yang diterangkan Bajo itu suatu kayu, begitu jenis kayu, namanya kayu Trengguli. trengguli. Itu fungsinya itu untuk menolak bencana Darat itu. angin bencana. Bencana niku. Iku. Niku dibates kayune mantun niku disalap tengah jenging griya ngoten. Ya, digeleng nggo payon utawa disembelitno pinggire omah. Iku kayu trengguli. Tapi nek nduk Kalimantan gak ono trengguli. Kayu kaluang. Kalimantan kayu kaluang dikanggo keramat. Iya. Kayu trengguli ku gak diarepi rayap, malah iso dadi watu. Dadi kayu purba. Kanggo tulake bledek petir.
untuk nolak petir. Bledek. Arep mukari ya. Dewi iki wakeh tinggalane wong biyen. Pujangga 44 iku Iku nggawa sak wit jalan. wis kinesenan para nabi, para wali. Lah karek anak putune iki iso niru apa ora? Iku. Ya ayo ditiru digeleki kanggo nyelametno donya, kanggo nyelametno urip, Trengguli kanggo sembarang. Yo kanggo tombo, kanggo tulake glodok. Maksud jenengan pujangga 44 niku maksudnya piye, Mbah? Pujangga sekeng pujangga kanggo hitungan lakune urip. Pujangga ku namtokno wong sing iso ngerteni upama saiki ya YouTuber wartawan. Iku pujangga. Ana telik sandi barang ngono ku. Ya. Tiyang sing ngarang Nah, iku jane pujangga. nggih. Iso namtokno hitungan apa? Hitungan golek tombo. Iku ya pujangga. Ero dina gak ndek pujangga digelek apa pujangga dina? 44 itu maksudnya apa ya, Mbah? Sekeng warnae tuntunan kanggo nyegah penyakit jari tahun ini ana ngene iku mang. Adanya sebanyak 44. Nah, iku sing duwe ya wong dhewe, cuma sing nyekseni wong pinter-pinter. Bisa. Dititeni Ya kaya mbang iki sing nyekseni kan wong sak donya. Nggih. Kuwi darane pujangga. Sapa sing ketokno cerita iku pujangga. Lah nek wong golek tombo pujangga sampeyan rungokno cateten. Nggih, Mbah. Ruwah Rasul majemuk kubur. Golek ana sing Rasul majemuk. Engko nek tiba nduk kubur, golekno hitungan sadat, sekarat, pendhita, wali. Iku engko tibane nggo wali bapak. Bapake gak iso gak ana bapak. Nangone wak lurah wajib nambani. Nek tiba mudin ya wak mudin. Nek tiba pendhita ya wong sing nduk alas gak tau mulih iku pendhita mandi sabdane. Bisa merungokno. Sekarat sing nambani dalang. Iku sadat, sekarat, pendhita, wali. Sadat, sekarat, pendhita, wali. Sampeyan titeni. Ruwah Rasul majemuk kubur. Sing kanggo majemuk. Iku. Rasul dulure dhewe sing lair bareng sedina sing nambani. Sapa sing gak mbancake weton, golek tombo ya angel, golek sandang pangan ya angel. Sampeyan bancaki wetone sampeyan. Saisa-isane. Apa mbah bancakane bubur abang 2 piring, bubur meneh 2 piring. Tumpeng lawe kulup. Cek iso merambat, cek iso adem kena digawe kudung. Itu. Ya yuk balik belajar tatanan Jawa maneh. Menungso iki cek gak suwe-suwe nglakoni ajabe alam. Sampeyan rungokno. Cek gak suwe-suwe kena ajabe alam. Tatanan iki akeh sing disliwarno, akeh sing ditinggalno. Babakan tantanan urip kurang jelas. Laki rabi ya kurang jelas, tatanane kurang jelas, pertanyaane ya gak jelas, rumah tane gak jelas. Ya nyata-nyata kabeh macul, kabeh tani bergerak kanggo sangune urip. Tapi pitungane nandur, pitungane ngapek, pitungane tata cara nandur gurung lepas tatanane wong biyen. Iki nandur ngene iku gurung lepas, iki kanggo ngene, ngepeke. Carane iku gurung iso lepas titis. Wong golek tombo ya gurung titis, ije awuran. Lah nek iso ilmune mbarungokno ya cateten sak jerone kalangane YouTube iki sing ditokno mbah iku apa? Titenono. Tata cara kapek tanduran piye, itire piye. Sampeyan rungokno. Wong biyen ninggalno ilmu tatanane nandur. Slemet jrembuh menungso iku kanggo ngunduh. Cateten mek 3 slemet jrembuh menungso. Slemet iku tatanane siluman sing ana
Tegal Alas Jrembu tatanane wong nduk prapatan warung ngapeke tiba Jrembu kudu tiba menungso awet dipangan ya oleh akeh teratur usah merungokno sampeyan catet Slemet Jrembuh menungso iku kanggo ngapeki tanduran sing ditandur wong urip iki ku sangune urip kudu teliti lha lek icir tata cara icir gelek wawan sing ngono dhuwur iku nganggo hitungan sampar sandung polo pendem sampeyan catet sampar sandung polo pendem ku sama eling-eling dados tiyang siyen menika ngelampahi niku Mbah nggih tatanan niku Mbah nggih mangkane dados napa mboten ngantos gagal panen ya iku senajano nggih tikus jaman riyen nggih pun kathah sedanten nggih wereng nggih jaman riyen nggih pun kathah tapi kenapa dengan adanya teknologi sing semakin canggih malah banyak orang yang gagal panen gitu loh Mbak sampeyan eling-eling tatanane sing duwe pujangga pertanian iku nak sebarno dudukno wong saiki ya arek saiki arek nom-noman iku sampeyan kei tuntunan tatanan nyambut gawe nang pertanian mbah mau titip tata cara nandur nganggo hitungan sampar sandung polo pendem sampeyan rungokno wong tani sing gurung tani cateten cek eling bek meneh iso tani sampar sandung polo pendem sampar wawan sing ana dhuwur sandungku trape icir waluh blungko sekeng sing glundung nggo dhuwure lemah pendem kuwi mili kaspe sak pinunggalane polo brambang sak pinunggalane sampeyan eling-eling sampeyan catet sampar sandung polo pendem iku babakan pertanian opo tokno kanggo nandur apa nang tokno cek ditiluk wong Mbah jaman riyen menika utawi tiyang Jawi nggih Mbah nggih nyebrang lepen niku nggih wonten dungane ya Mbah ana piye Mbah ndodok dhisik nggih nduk pinggir kali banyu disilahno ping 7 iku nyingkrekno upas kala ya gedebok bosok mingkira aku lirang bang gedebok bosok mingkira aku camperange pring pel gedebok bosok mingkira aku camperange pring pel pel kersane ngalah sampeyan ngeling-eling disilahno ping 7 itu barusan doa ketika mau menyeberang sungai gitu Mbah nggih ya iku terus ngucap sepinduk kali rame nggo darat iku mah nek nduk kali engko nek munggah darat sepinduk darat rame nduk kali bisa meneng-eling-eling itu nyebrang pakai jembatan apa nyebrang dengan cara ngelangin apa piye Mbah sami mawon ya nglangi nek nggo jembatan tata cara nek numpak sepeda ya ngebel ya toh nek mlaku ya uluk salam mergo nggo kali ku ana sing jaga terteki Sunan Kalijaga bagian sing nunggu kali nggih nggih Duk lali waktu teko kali waktu gurung nyemplung iku ana elmune muliki muliko bul putih teko watu limpek moyo aranmu sepinggu darat rame nduk kali sepinduk kali rame nduk darat iku rame engko Bu muliki muliko bul putih teko watu limpek moyo aranmu sepinduk kali rame nduk darat sepinggu darat rame nduk kali nek kowe mancing nduk kali ya sepinduk kali nek kowe mancing nduk darat ya rame nduk kali sepi darat muliki muliko
bul putih teko watu. Limpek moyo aranmu. Sepi nguk darat, rame nduk kali, sepi nduk kali, rame nguk darat. Cateten titenono. Ku sing sapa alah. Gak nyatet aku. Nang nek menek segala menek uwit, menek listrik, sampe rungokno. Dicekel sing jange dipenek ku diteblek ping 3. Bedes putih meduna Arjuna Wijaya sing menek. Titik. Oh. Ini mungkin mohon maaf. Ini mungkin untuk ini Mbah sangat bermanfaat bagi orang-orang yang Wong biasa menek. nggih, naik kayak semacam pasang wifi, pasang apa tiang listrik itu benahin kabel-kabel itu kan juga Iya. itu Mbah. Menek-menek ya. Nah, menek. Masih menek apa ya menek. Perkasa nggo dhuwur iku bedes. Ora ana wong penekan nek gak bedes. Jadi ilmune ya mung bedes putih meduna Arjuna Wijaya sing menek tebleken ping 3 wit. Jadi itu Bleken doa ping 3 untuk wit. ini teman-teman untuk ketika mau memanjat sesuatu, baik itu pohon, baik itu tiang listrik, ya cagak gitu ya Mbak ya. Napa menek wong nggih sami mawon. Padha ae. Pokok sepenting menek. Menek. Gak menek penting. Pokok mboten menek. Sik menek makne iku sing Mbah, niki Mbah. Aduh apa lagi lupa aku. Niki Mbah, yang ini kan pun jam napa nggih? Rendeng, udan-udanan, bledek, nggih, kilat. Lah kadang niku tiang-tiang niku kan lek wonten bledek, wonten kilat, malah nutup kuping, mboten ndonga. Kadang nggih ngoten, Mbah. Tiang Jawi niku biasa pripun, Mbah, supados terhindar dari petir, terhindar dari Ya, sampe rungokno Mbah, nek ana mendung peteng, nek ana banyu jange medun, ana medune kaya kukusan kok landenge mendung. Iku petak ana. Ulur-ulur aja pedhot nisor pedhot dhuwur. Iku tok. Berko saiki gak ono arek angon sing arek angon. Ijik sekolah kabeh sak mbokne. nggih. Jadi nyebabe ku ya ngono, ndang metu nang latar nek mendung peteng petak ana. Aja nyebut sing aneh-aneh. Petak ana. Aja liwat kene ngaliyo. Liwat dhuwur ae, cukup ngono tok. Nek iso diwaca tulak tanggul, iku. Ana tulak tanggul teko etan dinulak teko kulon balik mengetan iku mumet. Mumet ping 6. Nisor sampe dhuwur, engko akhire balik mendhuwur. Aja kok teko dhuwur balik menisor. Gak oleh. Rayu ngombe wedang. Minum kopi dulu. yo winginane Lamongan digulung. Putih beliau. Malam niku seneng. Berarti kaya mbeki wong situk iso ngingoni wong 1000 kok. Kudrate niku kok mriku. Mbuh ngingoni mimpin, mbuh ngingoni ndudokno, mbuh ngekeki arah. Tapi sing akeh yo mangan temen kok Nggih. Lah terus ingkang diarani menungso niku tandurane alam, Mbah. Nggih nggih to. Maksudnya piye niku? Ya padha mek sapi wedhus kewan. Ah, Sapa sing nerikno gak alam? nggih. Alam semesta iki nerikno. Mbuh mlethek teko apa-apa gak ngerti. Mbuh dulure dhewe yo gak ngerti. Ya. Contone menungsa iku lho. Duwe sederek, ya toh? Nggih. Duwe dulur sapi. Lho, wis tau to? Sapi ku dulure wong. Ya. Sing ngingoni wong ya sapi, ngentengno menungsa. Mulane darani raja kaya. Raja Kaya. Leres. Iya. Raja Kaya nomere 9. Iya. Kudu nomor maneh. Iku. Nggih leres, Ya apa Mbah. kok iso sapi dulure menungsa? Ya. Prawan karo Joko petuk prapatan. Komo mutah karo. Ya iku. Terus dadi sapi ku mang. Dusapi pipi. Dusapi mbek pojoke sewek wong biyen nek gak ana wong rok celana to. Nggih. Sewek sembong. Heeh. Dusapi mbek pojoke sewek. Mulane distino sapi. Ku sapi pipi. Pipi sing ndi? Ya pipine setan. Lah setan ku manggone nggo endi? Ya nggo menungsa. Lah pinggir endi? Ya golek ana dhewe.
golongan. Iku mlayu jenenge sapi. Menungso kabeh sak donya. Nek duwe sapi ngurda, aja ewo, aja bingung. Nggawa sewek gendongen, sewek iku gendongno nggo awakmu. Sapi lho celukun mara. Kan udah mbokne yan. Ngoten nggih. Iya iku pengapesane sapi kuwi sewek. Itu. Nggih. Sapi ngurda. Mulane ngetukno menungso sak paran-paran, manjinge nok logam. Iya lho? Sapi ku manjinge kulite sapi nggo logam. Melok apa? Buyar kabeh ya Ndang. Melok tradisi kesenian. Apa olah Ngene iki pasien. menungso, akale menungso dadi kendang, dadi cimplung, iya dah. Nggih, Dadi kepek, dadi tas. didor. Iku sapi, mulane ngetukno terus wong dulure. Lah iku dadi jidor nggo masjid langgar. Iku ya sapi. Kok malah sapi dibelei. Iku keliru. Iya dah. Ngoten nggih. Nek Nggih, nggih, beli Mbah. sapi iku nek wong tuane mati kanggo pendak 1000. Iku kanggo ngetukno sapi iku mang ditumpakan wong mati iku mang. Nggih, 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 nggih. Nek digawe kekah, cogawan dhewe akibate yo ngene iki. Wong-wong kok mangan sapi dhewe-dhewe. Beleo kebo wedhus. Iku lho. Aja sapi jagal endi sak donya. Iso dadi sugih. Kere ketulutan. Ya Allah. Merpati kurang ya apa? Eling merpati. Bedang ngono yo dicikurat karet saiki digawe pasar. Proso kurang apa? Ya, gagal apa jagal ndi? Bejat mergo sapiku malah di. Ora dibelet tapi nek kanggo wong Pendak. sing mulih nang jaman. Pendak Blake. geblake. Kanggo pendake, kanggo sewune. Mantu nyunat. Digawe ruwatan iku mbeleh wedhus, kebu. Kayak wong Jawa Tengah, Kabo, Jombang ini iki lho. Nggih, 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 Mbah. Iku Taung. wis Mojokerto iki wis Lamongan becik wis ambur-amburan Surabaya barang iki. Gak silian. Tapi ini kon Jombang sampai Jawa Tengah gak wani mbeleh sapi dianggap iwak iku. Oh, tasih wonten sampai ngantos sakniki nggih. Iya sampai saiki.